kepada penonton semua. Inilah kesenian kita, jadilan argo budaya. Api. Oh ya. Nanda Putra Tama.
Iya.
budaya saking dusun Kalimbaran. Api mantul. Hore. Iya. Homa. Sur. Yuk. Iya. Dengan gimmick mboten. Ya, ayo piye? Wah, ora ngira ora nyono yen awak dhewe teko ana papan kene digameli yoga-yoga sing ganteng-ganteng wae. Monggo tenanan yo. Ayo nganu. Karang zamane iki jaman mulya. Jaman mulya pancen kene ya jenengane Pak S. Jaman online kono kae. Dadine saiki iki apa-apa ki sarwa rame, gayeng. Iya, Sing menonton ya akeh puluhan ribu. Ha ta? Mongko ya ragate murah ming kena nggo tuku sapi 20. Ah, saiki awake dhewe iki
Kalau papat ini kon Ha iya, heeh. awak dhewe sak bodine. Heeh. Yo, Ha iya. walang keke Mas. Dipasit. Ayo anu iki karang ya ora pas kowe mbiyen iki mergane iki ya ora wong pas. Ki uripe wis Wong kurang. Lah wong saiki niku meneng mawon kowe ngepaske angel kok dhewe niku. soalé Mergo ya wong nggih to. awis dioyak sura sapan mulut. Ha iki aku dhewe kurang kok. Nah, rak ngoten. Mergane jamune ndok karo madu kurang oke. Nanging ngeten Pak, walaupun madu menika ndok kathah ning sing nggo nanjake iki wis ora ana ngoten to. Nah, tur melih mboten mampu jenengan nggih. Ayo Ngombe rasa-rasa. Aku jawone ndok 10. Sampun. Susune. Pripun susune? Tonton blok. Fusane. Pinten? Ya kaya rasa. Rasa, nggih. Pokoke demi ora kecewa. Yo, saiki dengar robo teruske. Apa bom yang Solo? aku yang ora wis dina lego ta Mas. Kena kemis. Kemen. Ora. Menika yo. Dino Rebo aku neng Solo. Ing Mataram benteng ira inggil santine mubengi kedaton blangkung limo mung papat menganti jonge wong ra duwe
gagang jeruk toya nirawane torape nacak suci gayam turut ngeloro ngono wae kok nesu tetalane agono klawan sekti santine kudu anda pason wani ngalah luhur wakasane jonge wong ra duwe tumong kala yen enti pon tukani papang den timbangi ana catur mungkur pipolondo ngono wae nesu bapak pocong pasar mlati kidul ndanggo krica lor negara pasar gede loreng loji mengko ngetan kesasar neng gondo manan Kakang Bancak Kepiye? apa delik doyok kok mado gojekan iki kepiye Uri-uri budaya Jawa ki sak gatu-gatu ku gawe paringan raketan yo Mlenthuk. gesek karo kahanan. wah aku tak rewangi mubeng-mubeng desa Kalibera tekan guwa goleki garwaku Galuh Candrakirana ora ketemu kok mado seneng-seneng nang omah iki kepiye Kowe bojo kok ngasih anu ki kepiye lara-larae. wah ayo mek gara-gara ndelok jatilan maneh iki kok ngerti-ngerti ilang ngono lho lek Bancak Ayo diupayake goleke wong tuwa diputer giling apa piye. Anyak kaya kowe ngandani apa ya iso. Aku ki yo gajah diblangkoni kok. Wis nasib. Heeh, yes. Ayo karang jenane kahanan kok. Nek jenane kahanan ki ngandani wong ki ya ngundani kanca jebul awak dhewe kejeblok dhewe. Ora ngerti nek awak dhewe ki ya kahanane kaya ngoten niku. Dadine ya Ayo apa kuwi nek gawe jenjangan yo lalu dhewe. Yes. Ayo nasibe ngene iki Kakang Bancak apa dene Lek Doyok. Yes. Heeh, dina iki ya ora apa-apa, kowe do seneng-seneng, aku ya malah dadi melu seneng iso nglali-nglali. Ilange garwaku Galuh Candrakirana. Iki mau mah mubeng-mubeng Kalibera damperke nang daleme Mbah Tumilah kae lho. Nggih, damperke mau aku. Heeh. Damperke nang Mbah Tumilah disuguhi ana kacang, kepak pokoke. Wah, jan tarine pokoke ra umum Mbah Tumilah ki. Ora ngira lu pradah. Nggih. Amal kebajikanane Ibu Tumilah sak keluarga entuk piwales
laras karo kebajikan rezekine anu banyu pilih ngono kae wong iki doane karo sing gawe urip. Iya, oh ya muga-muga wae lek bancak lek doyok ya pokoknya keluarga ageng Mbah Tumilah pokoknya paringan bergas waras sehat. Tutuk anggone momong putra wayah buyut tekan canggah nggih pokoknya paringi rasa terus. Nggih. Wong tuwa minggu kedonga karo sing kuasa muga-muga iso kalaksanan apa sing dadi sediane keluarga Mbah Tumilah sing disetulung warga Argobudoyo. Ya, iki mboten supen ngaturaken agunging panuwun lek doyok lek bancak. Nggih, niki wonten dina iki ana pagelaran jadilan Argobudaya saking Kalibrot iki ingkang disesepuhi ya ora liya anake almarhum Bapak Jemal Mulya lan Ibu Tumilah menika Bapak Aminto Nugroho. Nggih menika pentas wonten ing siang menika sinengguyung dening Sound Kondang Jepro Audio Sound System. Nggih. Sakjose ingkang mapan wonten ing Cikal Papat Bangun Jiwa Kasihan Bantul. Nggih ugi ngaturaken agunging panuwun sedaya sponsor saking HS Berani Kita Beda. Ugi saking Cebleng Motor ingkang nggih tebih Cebleng Motor menika alamatipun wonten ing Grubuk Jati Sarana Nanggulan Kulon Progo. Ugi setunggal malih Kandang Delik ingkang mapan wonten ing Metes RT 42 Argorjo Sedayu Bantul. Ana ing dina iki lek bancak lek doyok awake dhewe diundang nang kene. Nggih. Menika ugi dalam rangka ulang tahun. Nggih, ulang tahun Paguyuban Jadlan Argobudaya ugi ulang tahun panjenenganipun Ibu Tumilah. Nggih, ingkang kaping pinten nggih? 18 setunggal tahun. Nggih. Nek jadilane ulang tahun sing Ingkang kaping 3 tahun. Bono wis suwe niki. Terakhir main wonten dalinipun Pak Buang niku Terak Jangkang. Nggih. Lha iki Mas. Pripun? YouTuber sing ngundang awake dhewe iki. Wah, Wah. ya iki kueh banget iki lek bancale doyok. Ora iso disebutke warna-warna pokoke nek nekoni iso ora rampung sedina. Pokoke kabeh tak aturke matur nuwun. Matur nuwun banget muga-muga sedaya YouTuber kaparingan lelintu ganjaran ugi rejeki ingkang melimpah ruah ngono wae. Ngumpulke jenenge rombongan yo saka Nggih leres. Oh, wah nek ora ana YouTuber lek bancake doyok jenengan kira ketok nang TV lho. Heeh. Ora ngira ya matur nuwun sedulur-sedulur YouTuber muga-muga amal kebajikan entuk diwales sesama karo Gusti pas karo amal kebajikan. Nggih, nggih. Iwas sing gati pokoke iki rada ngoyak wegale jane iki mulai lekas jam 10 nih ya. Ternyata melandang lek bancake doyok ngapunten. Niki ngoyak wegale menika wonten adicara ulang tahun utawi Ambal Warsa. Nggih. Ingkang sepisan nika Ambal Warsa Paguyuban Jadlan Argobudaya. Ingkang kekalih Ambal Warsa Ibu Tumilah ingkang kaping 18 setunggal tahun. Pramila semonggo dateng Bapak Aminto Nugroho ugi panjenenganipun Ibu Tumilah sak keluarga kasuwun mlebet wonten ing kalangan jadilan. Nggih monggo dateng ngarsanipun Pak Dukuh rawuh mboten Pak Dukuh? Oh nggih menawi Pak Heri, Pak BPD nek mboten Pak Dukuh mboten rawuh. Monggo Pak BPD ugi kasuwun mlebet wonten kalangan. Monggo putra wayah. Nggih. Alhamdulillah waktu mantep.
Nggih, setunggal monggo Mas Heri. Pak Heri monggo kasuwun lebet kalangan. Monggo Mas Damar. Damar Oh nggih Pak Kesrah. Oh nggih, monggo Pak Kesrah. Kasuwun mlebet wonten ing kalangan monggo Pak Kesrah. Bapak Totok Riyanto. Nggih sawetawis ingkang sepisan potong tupeng kagem ulang tahun utawi ambal warsa paguyuban Arga Budaya ingkang kaping 3 tahun. Semoga ingkang kinurmatan Bapak Toto kasuwun potong tumpeng monggo kasih jalan tengah menika Mas. Migas tumpeng junjung ndak abot nggih. Mangke dipun paringaken Bapak Ketua Paguyuban Bapak Aminto Nugroho. Nyuwun donga pangestu mugi-mugi paguyuban Arga Budaya saya ngrembaka tansah kletantun ugi dipun remeni dening para kadang masyarakat wonten ing Kalibrot ugi sak kiwa temenipun. Monggo dokumentasi Mas Sugeng. Salajengipun monggo lagu ulang tahun kagem Simbah Tumilah, monggo potong kue kagem Simbah Tumilah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Mbah Tumilah kaparingan panjang yuswa, sehat walafiat. Usiamu bahagialah kamu.
Nggih sugeng ambal warsa kagem simbah tumilah. Mugi kaparingan yuswa ingkang panjang barokah. Saged tutuk angenipun momong putra wayah. Ya monggo dokumentasi, Mas. Nggih. Monggo panitia mejanipun sagedipun kondisikan nggih. Dene lek bancak lek doyok dene, heeh, ndak kaya wong ilang nang kono mah ditemu rosok engko malah payu. Pak, aku rumangsa penyuh. Pripun? Piye? Putra wayah Mbah Gumilah lenyang kuyung. Heeh, janda guyub rukun ya. Muga-muga iso ajak. Amin. Nggih, apa njaluk donga pangestune lek doyok lek bancak mugi-mugi jadlan arep budaya saya dangu mah saya ngrembaka. Nggih, saya dipun kenal dening masyarakat khususipun Kalibrot ugi saged wonten ing sak Indonesia. Saiki sak Indonesia lho, Kakang Banjak. Heeh. Heeh, sak donya iso ndelok kabeh. Muga-muga paringan seneng doen resani paguyuban jadlan arga budaya. Nggih, iki ngene wae lek bancal doyok gandengan iwek dale ya wis ngoyak sih rong babak meneh iki. Heeh, nggih ngapunten sanget engko lek do guyonan tutuke sesuk neh. Heeh. Goleki garwaku. Heeh, nek dicolong brindel nang jenengan barang iso delekke mah wetan iso ya. Brindel dridis wae. Heeh, iya iya. Iya. Terkeng itu. Ayo ayo ya ah, ayo lek bacale doyok monggo. Enggak di kane napa niki? Nggih, monggo. Kebuku dene kebuku. Wah, jan. Maju kene. Maju dene. Kasane montang manting rakate akeh jebule wis kepanding ore jarene banter mlayu Ayo. Iya. soprate sitaci ente Ayo. Ya. saya suwe saya banter wangkem boleh cita-ci tangga teter sikore banter bayune Yo ya. Oh ya ya. ajaran beci cingkrang iwi Ya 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 ya. ajaran Ore jarene banter playone Oh ya. Oh ya. suprate Oh ya. siteksi Pak. saya suwe saya banter wangkem boleh cita-ci tangga teter sikore banter bayune Yo ya. Ya ya ya. Ayo. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oi. Oi. Ayo. Oh ya.
Ayo, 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 weh, ayo, ayo, boleh deh, dah, ayo, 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 ayo. Oh yeah. Oh yeah. Ayo. Ya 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 ya. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Hey. Oh yeah. Oh yeah. Yeah yeah yeah. Oh. Oh yeah. Oh yeah yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Oh yeah. Yo. Oh yeah. Ayo, ayo, ayo. Oh yeah. What? Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Hey. Oh. Swara kanggo moro sora swara kanggo moro arane wadya niter turangga asale saka jatilan arga budaya Yo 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 yeah. Yeah. Oi, opa, ope, opa. Oi, oya, ope, oya. Swara kang gumurung swara swara kang gumurung arane wadya nite turangga asale saka jatilan arga budaya Yeah, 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 yeah. Ayo. Ayo. Ayo, alon, yo. Ayo. Jadi. Ayo. Ije, Bapak kaping kalih sampun dadi. Lho Linda, Nggih Mas, dalem. iki kerawan iki. Kerawan Romo Nur. Nggih. Aja kerawuan nang kerawuan iki demit. Le lembut. Pak Nur Moro. Ya Pak Nur Moro. Demit. Nur rawuh. Kerawuan Nur demit. Sumangga ingkang Rama ajeng lelagon punapa? Kula niku mung dolan Mas. Niku menyikat
tepat waktu jam 2:04 lagi dadi. Nggih. Tutup wektune nggo Bapak Kaisar. Nggih. Semoga mawon. Inggih Rama. Duet kahan jenengan ya, Mo ya? Lah niki penyanyi Niku- sing tujuan kita mumpuni ya, Pak. Sing putih kidul duet lho. Spesialis ini bagian. Inggih semoga, Cok. Mulyani ya Sotia. oleh. Ya. Tak nyanyi ya Pak Pur nggih. Oleh. Sotia, Cok, monggo. Pak Guru, Sotia Pak Guru. Yuk, Sotia ya. Perairannya buatan nonton. Perairannya buatan nonton. Biasanya Mas Eko. Mas sesotyan ning ati ya mung deka kang sawiji langit bumi kang nyekseni menalikane ngucap janji ana lati pripun Rama panyuwunku muga Dimas ora lali marang janji Sotyamu nanging kabeh kowe muspra eling lamun apa sing tresno wis tak coba nglaleke sliramu nanging tak lali tan bisa lali apenya Bantul Mas sesotyan ning ati ya mung deka kang sawiji langit bumi kang nyekseni nalikane ngucap janji ana lati yo mung siji sesotyaku
kabeh kowe muspra eling lamun pupus sing tresno wis tak coba nglaleke sliramu nanging talale laletan bisa lali yo mong siji sasotyaku panyuwunku muga nimas ora lali marang janji sotyamu nanging kabeh kowe muspra eling lamun pupus sing tresno wis tak coba nglaleke sliramu nanging talali laletan bisa lali nanging talali laletan bisa lali pripun Rama? Aku nek duet karo sampeyan ki mantep rasane. Pripun? Karena berduet dengan penyanyi berbobot 98 kilo. Punjul mo. Semoga dilanjut, semoga kalau meningkat waktu Satu lagu. Monggo Nduk, Linda kalian Nduk Intan. Aku suwe tenan. Aku suka. Semoga Nduk. Tadi ini lagu nopo? Oh, Jangan dikasih Deno. Dino. Mas titip anak kula mburi nggih. Ora kena kali lho ya. Ora dijak nutup lho ya. Ajar lho. Nek nek pesen minuman karo dhewe. Aku. Semua lho, Dino.
gagahe yen sinawang kabeh nyenengake mestine ana betahe yen kono milih aku milih adine Nanda Saputra tuku jagung neng Saralegi aku bingung milih endi kebacut mlebu neng ati tuku kardus Neng ngeser gede sing bagus adine sing ganteng kang tuku kardus neng ngeser gede sing bagus adine sing ganteng kang aku bingung milih endi bocah loro sarwa dipeni siji Andri siji Adi kabeh bagus gawe bingung atiku yen sinawang sarwa nyenengake mestine ana bedane yen kon milih aku milih sing gedhe tuku jagung neng Saralegi aku bingung milih endi kebacut mlebu neng ati iyo neng Saralegi sing bagus adine sing ganteng kang masih tuku jagung neng Saralegi aku bingung milih endi kebacut mlebu neng ati